Ya, peret minhu sakeman opal ajalu mongso pati. Nah, jadi sibuk urusan lapalane dunia terus akhirnya malah melupakan ya otomatis angger wong kuwi akeh angen-angene dalam urusan dunia mesti akan melupakan ajal. Jadi, melupakan akhirat sampai ajal mendekat. Bahkan kadang-kadang sampai ajal mendekat pun tetap saja yang diingat adalah dunia. Ya, memang hidup ya dengan dunia, memang lantaran dengan dunia, tapi jangan sampai dunia itu melupakan akhirat. Sebab dunia itu hakikatnya adalah sebagai sarana untuk menuju akhirat atau mencari bekal untuk akhirat. Maka carilah bekal sebanyak-banyaknya ketika hidup di dunia. Al mauta utai mati, al mautu utai mati iku yakti teko apa maut beltatan kelawan ngaget, tidak ada yang tahu. Wal kubru lan utai kuburan iku sundukul amali, petine amal. Kematian itu datang dengan tiba-tiba, ngaget. Ya terkecuali kita mungkin diberikan anugerah seperti para aulia, karena para aulia beliau-beliau ini ketika akan meninggal dunia kadang diberikan isyarat, sudah tahu. Bahkan sampai-sampai Pak Imam Mipik sampai pesan karo wong liya karo putrane kon ning burine. Ternyata di tengah-tengah itulah tidak bisa meneruskan. Ya, akhirnya dilanjutkan oleh putranya. Ini urusannya ulama, aulia kadang-kadang memang mesti ngerti kematiannya. Bahkan kadang-kadang justru ketika menjelang kematian itu malah senangnya rakaruan. Jadi menjelang kematian itu bukan susah tapi malah senangnya rakaruan. Berarti satu contoh guru kita yaitu Mbah Ahmad Mutahar Ranggen, itu beliau ketika menjelang meninggal itu malah tertawa-tawa, guyu-guyu, sampai sholat pun guyu-guyu. Ya santri yang itu bingung, pokoknya manut ya imamnya guyu-guyu di sholat guyu-guyu. Ternyata begitu jam 3 malam itu takbir Allah Akbar kemudian meninggal dunia. Itu kabarane kita. Isbir sabaro sira wal qabru wasundukul amal, sedangkan kubur adalah petine amal. Jadi kuburan itu ya memang bisa menjadi ruangan yang luar biasa seperti surga. Al-qabru ini raudhatan raudhatul jannah. Tapi apabila ketika hidupnya lupa, ya justru akan menjadi siksaan berat, atau menjadi petine amal tentang kuburan. Isbir sabaro sira al ahwalia ing ngatasi pira-pira pekewo donya. Sabarlah dengan hal-hal sing mengkhawatirkan, sing ora nyenengke, sing apa urusan dunia lah. Lama ta ora ana mati iku maujud illa bil ajali kejaba kelawan tumekane pati, mangsane pati. Jadi tidak akan mati kecuali memang sudah waktunya datang, memang asalnya datang. Orang bisa diajak ke, orang bisa mundur. Umumnya, secara umum ya orang bisa maju dan jadi mundur. Walaupun ada yang spesial itu jangan mati tapi malah ditambahi. Jangan mati yang bahkan ono sing menggantikan umurnya dijoli. Ngenehke karo wong mau. Warawalan cerita riwayatake sapa deling memang adelami anusune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi tarkut dunya utahe ninggal donya iku amrun perkara minas sabri saking sabar. Meninggalkan dunia itu adalah perkara dari kesabaran. Wasyatu lan we banget. Oh, di rumah.
Keliru. Tarkut dunya utawi ninggal donya iku amaru luweh pait minas sabri ketimbang brata wali. Jenenge ta. Ben diwipe betulan dhewe. Tarkut dunya utawi ninggal donya iku amrun amaru luweh pait minas sabri tinimbang brata wali. Luweh pait. Jadi meninggalkan dunia itu pahit ipor. Penake seorang enak aku jeneng pahit to. Wa asyadu lan luweh nemen, luweh banget min khasmis suyufi tinimbang nyabeti pira-pira pedang. Emang apa nyabeti pira-pira pedang iki luweh ora menake wis ah. Nek mau disabet pedang kuwi lara apa meneh kon ninggalke dunya iki mung berat. Berarti ora karuan. Pahit. Pahite ngumpuli brata wali. Min habis suyufi tinimbang apa wasyatu le banget min habis suyufi tinimbang nyabeti pira-pira pedang fisabilillah ing dalam perang krana ngluhurake agama Allah. Walayat trukulan ora ninggal ha ing donya sapa adun wong suci ila atau kejaba apa maringi wa ing man sapa Allah mislama ing padane perkara yukti kang maringi sapa Allah asyuhada ing pira-pira wong mati syahid. Jadi orang yang meninggalkan dunia itu akan diberikan Allah seperti apa yang diberikan kepada orang-orang yang mati syahid. Jadi, berarti termasuk ya jihad itu. Kalau jihad maka diberikan apa yang diberikan kepada para syuhada orang-orang yang mati syahid. Wa tarku utai ninggal dunya iku kilatul akli. Iku kilatil akli sithike mangan. Wa tarku utawi ninggal dunya iku kilatul akli apa sithike mangan. Wa syafi lan warak wa budus sanai lan geting pengalem minan nasi saking menungso. Wis pancen angel pancen. Oh, mana enak-enak kok kono ora wareg kok. Mana enak pengen yo wareg nek urung wareg biasane yo urung mendek. Menten angel. Watar gue utawi ninggal donya iku kilatul akli sithik mangane wa syafi lan wareg dadi jarang wareg. Jarang wareg. Nah, awake dhewe poso kan paling-paling yo oh ya pindah mangan toto ya buka ya wis wareg nek urung wareg ya urung liren. Kadang yo nyadari ya wis kaya ngene. Wis kaya aku dhewe ora ndong emo liya lah. Mau tangme pengen ngemil bae pengen ya apa bae pengen dimil wis. Ya akhirnya iki ngono kadang dipikir ya Allah. Kaya mindah toto. Wabu kudu sangai lan sengit dalam minanasi saking manungsa termasuk meninggalkan dunia itu tidak suka dalam karo wong liya. Kayak umume senenge dalam. Apa ora seneng dalam apa meneh dicaci maki apa meneh otomatis iku apa ora jengkel iki tambah angel maneh. Seneng dipuji sing paling angel maneh lek kuwi. Wong kena aparane dicaci maki tapi ora jengkel. Iki nek sarangane wong sing ninggal donya ngono kuwi. Ora butuh pujian manungsa, nek dicaci maki ora jengkel. Mana biasanya nek terjun nang napa nang sing kegiatan-kegiatan sing apik iku mesti ana cobane. Nah, kapan cobane dicaci maki, kapan bubar ya berarti ora kuat. Tapi nek umpama kok kelingan sing ngene kuwi ora seneng dalem manungsa, ya iki malah tetap bertahan selagi memang dalam kebenaran. Paina mestune kelakuan iku manut sapane wong iku habba seneng sapa wong asana ing dalem minanasi saking manungsa ahabba mongko demen sapa man ad-dunya ing donya wanai muhalan wanai malan aparane kenikmatane dunya. Lah sapa wonge sing seneng dalem karo manungsa berarti wong seneng karo dunia dan kenikmatannya. Dunia dan kenikmatannya. Wa manute sapane wong iku sara bungahake sapa man bunga iku sara bungaken ing man apa anaimu aparane nikmat kulun naimi rupane saben-saben nikmat
Walyadak monggo ninggal sapa man ad-dunya ing dunya wasanaa lan pengalem minan nasir saking manungsa. Sapa wonge ya kepingin bungah sing temenanan mendapatkan kenikmatan dari segala kenikmatan. Bermacam-macam kenikmatan, maka tinggalkanlah dunia dan pengalem dek manungsa. Artinya apa? Nek umpama kok diparingi sugih iku nek bisa ya kabeh wong pengin sugih. Dengan harta itu bisa banyak beramal, bisa banyak bersedekah. Beda dengan yang tidak punya uang, tapi belum tentu orang yang sedekah banyak itu pahalanya melebihi dari orang yang ketek ora bisa beramal, belum tentu kabeh. Belum tentu semuanya. Memang orang kaya itu di balik kekayaannya memang ada orang miskin, orang diwenehke malah yo dosa. Warawalan cerita sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah ana ustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kula dosa Kanjeng Nabi manutai sapandang iku kanat ana apa niyatuhu niate man iku akhirat jamaah monggo ngumpulake sapa Allah lahu maring man jamaah monggo ngumpulake lahu maring man sapa Allah syamlau ing perkara pisah perkara pisah man wa ja'alan dadekake sapa Allah ginau ing sukiman fi qalbi ing dalam atine man wa tathu lan nekani ing man apa dunya ragimatan hale asor. Barang siapa yang niatnya akhirat ngaji niatnya akhirat akore masjid melu aparane teko niate akhirat ngaji ora kono golek aparane buka. Niate hanya karena Allah. Melu jamaah ya karena Allah. Maka Allah akan mengumpulkan sesuatu yang terpisah. Wa ja'ala ginahu dan menjadikannya kaya di dalam hatinya. Kemudian wa atat dunya ragimatan, kemudian dunia itu datang dengan asor, artinya wong ora kepencet tenan dengan urusan dunia. Apa meneh awake dhewe iki nek wis duwe anak koyo ngene kok. Wis duwe anak koyo ngene sampean kerja keras, sampean gawe omah. Paling-paling akeh kate nek sampean mikir kan gawe anak kudu omah dhewe. Kadang-kadang malah wis dinamake anake. Yo, kowe ora duwe hidupe. Aku kerja sukses kok iki duwe anak. Dhewe ora. Iki juga bisa menjadikan awake dhewe iki berarti wis keling akhirat, merasa tidak punya iki duwe anak. Lu anake padha duwe iki gua anake maneh. Kok kuwi lho jajal. Ono duwe. Apa bae pikirane ning anak, duwe omah dengan anak ya. Duwe apa bae ning anak. Emang nyenengke anak. Awake dhewe ora duwe. Nek pikirane sing nggo awake dhewe ya ora beres saking aparane angen-angen donya gedhe. Waman lan sapa wonge iku kanat ana apa niate man iku dunya paraka monggo misah sapa Allah alaihi ngatasi man amro ing perkarane man. Nah niate dunya malah akan terpisah apa yang menjadi urusane jadi perkorone apa kepinginane apa terpisah berhasil. Wa ja'alan dadekake sapa Allah fakro ing fakiriman pena enehi ing dalam antarane mripat lorone man, bahkan Allah menjadikannya fakir. Kuwi nek niat dunya walaupun di sampingnya itu banyak harta. Nah, sale wong kuwi nek wis donya temenanan, apa nek sing midit temenanan, donya tak arep midit itu kan sampe-sampe ora cuma kok weke wong liya. Awake dhewe eman-eman. Pak tuku sate eman-eman duwite entek. Padahal nggo awake dhewe, disepak nggo apa wis. Wong sugih sing koyo ngono kebangetan lho. Wong sugih ditiake aja meneh nggo wong liya. Nggo awake dhewe Pak tuku apa-apa wis dipikir temenanan. Eman-eman. Wes melarat temenanan wis. Ono wong sugih mangane tempe mangane apa sing
rendah dia nek niate tawadhu sih ora kae iki. Tawadhu kan berarti duit iki diamal-amalke. Nek pancen mergo eman-eman duit ya lha kuwi. Kok nemen. Wa ja'ala fakro bainaini walam yati lan ora teka ing man minatinya saking donya ilama kejaba perkara kutiba kang wis den catet apa malu apa lahu maring man. Ya tidak akan datang dunia kecuali memang yang sudah ditakdirkan wis memang oleh semono. Dan ini juga menyadarkan kepada kita pada kita berusaha semaksimal apapun kalau memang apa Allah mentakdirkan rezekinya kok segitu ya segitu. Maka akhirnya tidak boleh lupa orang oleh apa kelalen oleh ndonga njaluk rezeki sing berkah. Mergo nek rezekine wis kena, akeh positif iki begene dhewe-dhewe. Ono. Pemenes usia semene ya. Usia awake dhewe wis 40 ke atas, bahkan mungkin sampai 50 kan ya wis mungkin semene-semene kuwi. Umpama kok suki ya berarti anake sing bejo kuwi pancen rezekine anak. Nyatane awake dhewe oleh macam-macam ya pancen kuwi anak. Mungkin bisa saja suki mungkin nang anak. Wal maqalah tu saminat wal isra no ta maqalah sing nomor 28. Iku an Abi Bakrin diriwayatake saking Abu Bakar Dalif bin Jahdar. Arane apa arane? Rupane Dalif bin Jahdar. Asyibli rahimahullah. Bagdadi kang bangsa Baghdad Amaulidi kang den laharake wal mangsailan den ambarane tumbuh besar dewasa Sohbil Junaidi ngancani Imam Junaid waman nan wong fi asri kang ing apa ing dalem tunggal mangsa Abi Bakar ning kene bukan Abu Bakar As-Siddiq tapi Abu Bakar Dalib bin Hajar. Nah, Dalib bin Jahdar Asyibli Imam Syibli pada mangsane ya kuwi apa Malikul Madhab Imam Malik Al-Madhabi kan Imam Malik Asya urip sapa Abi Bakar sab'an ing dalem 7 wasamani nalan 80 apane sanan taune berarti hidup 87 tahun. Nah, sedone 87 tahun. Mata lan sedo sanata arbaun wasala sumiatin meninggal tahun 34 arbaun wasalasina 4 dan 30 wasala sumiatin lan pira 300 berarti wafate tahun 334 di Baghdad ing dalam negara Baghdad 334 saiki tahun 1443 berarti ribuan tahun yang lalu. Wa Abu Bakar iku min udhama il arifin setengah saking agung-agungi ulama ahli makrifat bila iklan Allah taala makrifat maring Gusti Allah. Kala dawuh sapa Abi Bakar fi munajati ing dalam munajat Abu Bakar nalikane munajat kuwi Abi Bakar mau matur karo Gusti Allah ilahi duh Gusti ini sune ingsun iku ahabu seneng sapa ingsun an ahaba saking yen to aweh ingsun an hiba saking yen to aweh ingsun laka maring panjenengan jami'ah hasanati ing sekabehane pira kebaikan maafakri satane kefakiran ingsun. Ya Allah, aku suka memberikan kepadamu semua kebaikan dalam keadaan fakirku. Jadi dengan fakirnya itu memberikan kepada Allah, artinya beribadah
apa melakukan apapun kebaikan hanya karena Allah. Ai ihtiyaji tegese butuh ingsun lil hasanati maring pro-pro kebagusan. Yang dimaksud berarti bahwa Imam Abu Bakar itu yang butuhkan adalah kebaikan. Bukan butuh harta yang banyak, bukan, tapi yang dibutuhkan adalah kebaikan. Kebaikan-kebaikan yang semuanya itu ditujukan hanya untuk Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Wa dofilan apes ingsun haji tiga apes ingsun an iksaril ibadati saking aporane akeh-akeh ibadah. Dalam kondisi aporane ya kefakiran, ya apes oleh aporane ngakeh-ngakeh ibadah. Awake dhewe tarawih 20 ya berat. Di imame alon ya gersa, imame cepet ya kadang gersa. Tapi nek kecepatan ya juga lucu. Ora paham ngono. Kadang-kadang nang HP iki sing diposting ki ora ono keterangan lengkap. Daerah ngendi, sapa, terus ora traweh ora ono tomak ninai blas obat ora ono tomak ninai blas ki. Ngendi kok kaya ngono sih, mending Blitar, yang Blitar sih ono. Isi ono tomak ninai sih ono. Walaupun cepet teman tapi masih ono tomak ninai. Allah Akbar. Tapi si ono jarak sing koki-koki totok lho bro ono salat 23 rakaat atau 5 menit wis ora umum. Oh 23 rakaat atau 5 menit wis ora umum. Ya wis iki apa baru kurung ati wis koki totok ya ono. Ya ono ora itu macam-macam. Ono sing koki-koki ono. Pakai pak monggo hali kepriye latu hipura seneng ora seneng tuan Sayyidi. Gusti ingsun pihak-pihak tidak antah tegese maringi tuan li maring ingsun etas mahu tegese maringi kemurahan tuan li maring ingsun. Bagaimana engkau tidak menyukai, tidak memberikan kemurahan kepada kepadaku. Itu namun ajate. Jadi apa ilahi ini ahabu an ahabalaka jami'al hasanatim abakri wal dofi. Jadi sing dijaluk ya kuwi kebaikan-kebaikan walaupun dalam kondisi kefakiran. Kebaikan yang disertai dengan kefakiran. Jadi sing dijaluk fakir. Memang di samping banyak orang yang kaya minta kaya, termasuk aku dhewe jawe sugih, sing manfaat sing berkah. Nah, tapi juga ternyata ada orang yang keinginan miskin itu ada. Pengen miskin itu ono. Salah satunya Kanjeng Nabi dongono yo jaluk miskin. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wasyur ma'asim robil masakin. Jaluk hidup dalam keadaan miskin, mati dalam keadaan miskin, dan meninggal dikumpulkan dengan orang-orang yang miskin. Itu doa Rasulullah. Dan Rasulullah dongono kesuki lah mati kaya ngopo. Rasulullah memberikan contoh yang sangat sederhana. Di balik kemiskinan kita mungkin masih melebihi cara hidupnya Rasulullah. Kadang awake iki turu ono slemeke isih penak daripada Kanjeng Nabi sare ora tahu slemekan, ora tahu nganggo kasur kae slemeke yo slemek tapi slemek apa orane dari perpakurmo sing kasar. Melihat Sayyidina Ali cucunya apa orane menantunya yang menjadi suami Fatimah juga sangat-sangat sederhana. Saking sederhanane wayahe poso Pak Bojo juga tidak punya apa-apa. Sampai Fatimah menangis. Karena dia malam lebaran anake wis njaluk ngereng klambi mergo kanta-kanta sedaya klambi anyar, ternyata dheweke urung ono. Sementara Fatimah hanya menipu. Bukain bogong ke anake isi nang untuk kang jahit, padahal orang jahit ki. Nah, karena Fatimah akhirnya menangis, malaikat yo aras goyang karena putrine Rasulullah kok nangis ngono kuwi. Akhirnya
malaikat datang dengan membawa bingkisan, dodol-dodol, assalamualaikum, aku tukang jahit ki Pak maringi ora deh pakaiane sandangane wae Hasan Husain dibuka komplit kan sepatu. Nah, bareng ngono terus Rasulullah apa rawuh mau sampean nomor tukang jahit nggih kanjeng Nabi kamu tuduran jahit kamu malaikat. Oke. Artinya orang-orang yang dicintai Allah, orang-orang yang jelas-jelas masuk surga itu kehidupannya seperti itu. Mulane sak payo sepiro nek awake dhewe iki kelingan seperti itu menjadi tidak merasa orangnya begitu resah lah. Walaupun kakek resah. Ya, orang kakek resah tapi disyukuri apa yang ada. Waqat ajazah lan teman-teman ngijazahi ning ingsun sapa ba'dul fudolai sebagaiane wong-wong kang utama an aqra'a yen to maca sapa ingsun ba'da salatil jumati ing dalam sawise salat Jumat sab amaratin ing pitu pira-pira ambalan hadil abiyati ing iki pira-pira bait asalasata kang telu mibaril wafiri saking apa bahar wafir. Apane apa? Ila sulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli zallati wal firdunubi fa innaka firdambil antimi iki sing sebagian, no? Tapi umumnya kudu nganggo sing aparane sing wae saparane iki Abu Nawas. Wa amilni muamalatal karimi wasabitni ana nahjil qawi iki sing 3 bet. Nek kan 2 bet ya. Ila stoi firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi fabli taubata wa firdunubi fa innaka firdambil antimi iki ora. Ilahi du pangeran kula lastu ora ana kula ora pantes kula likulil firdausi maring surga firdaus itu ahlan ahline saya tidak termasuk apa pantas masuk surga firdaus wal aqwalan ora kuat ingsun ala naril jahim ing atase neraka jahim. Kadang maca ana sing alam naril jahim ana sing ala naril jahim. Yo manute ngene bae sing kok kenal ala naril jahim. Pahabli monggo mugi paring tuan maring ingsun zalati ing ngluput ingsun. Nah, wal firdunubi lan ngapura dunubi propito ingsun. Pak enaka monggo suni panjane ku gofirud dambil adimi dat kang ngapura dosa kang gedhe. Wa amilni lan mugi-mugi ngamalaken tuan ing ingsun diparingi bisa beramal muamalatan kelan kaya amale muamalatal karim kaya kelawan kaya amale wong kang mulya-mulya wasabitni lan aparane netepaken ingsun lamu wasabit mugi netepaken tuan ingsun ala nahjil qawim ing atase dalan kang jejeg iki kaya Fatimah Syibli al-Mujahid wallahu a'lam bishawab.